Siang ini masih bersama Mas Mila untuk mengikuti perjalanan Mbah Slamet. Saat ini pukul 14.45 hari Selasa 2 Maret 2021. Mbah Slamet sampai siang ini masih giat kerja, mempersiapkan barang-barang yang sudah didapatkan siang ini untuk dikumpulkan dan nanti dijual ke pengepul rosok. Slamet masih kuat dengan badan keriput, dengan usia tuanya semangatnya masih melebihi usia 17 tahun. Ya, inilah kemauan, inilah semangat yang harus dimiliki oleh semua warga negara Indonesia. Tidak hanya berpangku tangan untuk mendapatkan bantuan, tapi usaha dan terus berusaha, karena hidup perlu perjuangan. Itulah prinsip dari Mbah Slamet. Ini kenapa Mbah sini, Mbah? Nggih, botol. Anu manci niku to. Oh, manci. Manci nggih, masak. Ya, ini wujud sepeda Mbah Slamet penuh dengan barang-barang. Slamet adalah sosok pejuang hidup yang sangat hebat. Di usianya yang ke-75 tahun, Mbah Slamet terus berjuang meraih kehidupannya, mencari bahagia. Tanpa memperdulikan panas, hujan, hujan, panas. Tidak mengenal hujan, tidak mengenal panas. Terus semangat Mbah Slamet. Demit ra demit. Ah, demit lang. Ah, semangat juang yang sangat hebat. Semangat sak leret-leret. Mangane kaya ratu, turune kaya asu. Ah. Pak mengisi dunia. Semangat yang tiada pernah putus. Bener kaya profesor kae, yang penting nikmat. Profesor padahal ya. Yang penting bergerak mesti dapat rezeki, usaha, doa, ikhtiar ya Mbah Slamet. Hah? Rezeki halal barokah. Nah, rezeki halal barokah. Perjuangan yang sangat hebat jarang dimiliki oleh warga negara yang saat ini berada di tahun 2021. Sak dunia setate dunia dengan Islam dari Magelang yang aneh. Liyane ana pititan tapi kan sekedar anu lah aku lah tak gede. Ah. Kowe nang ngeleng ah. Semangat terus nggih Mas Manto. Semangat terus nggih Mbah Slamet. Selamat, Mbah Slamet selalu sehat pokoknya. Semangat, sehat. Oh, niku kok mlebete ben sampean sing sing nggih undang-undang kula wau. Nggih. Rencang, Mbah. Oh, aku nggih monggo. Guyu karo deloknya. Sekarang jam 14.50. Cuaca di sekitar Demak agak sedikit mendung, hampir hujan, tapi Mbah Slamet masih terus semangat. Tidak mengenal kata capek, tidak mengenal kata menyerah. Nanti aku duneke ora diudel kae Mbah Slamet. Sampai dibilangin tidak punya udel. Sarwane ngene. Wong Jawa dol lagi dol jikek. Tapi kae nek Cina kae bapake wong Jawa Jawa lagi dol jikek. Aku ngono jikek. Wong Jawa Jawa lagi dol jikek. Ayo, Mbah. Apa wong Jawa Jawa laleng lagi jikek. Nek dol iki bapak-bapake Dengan pernah ngerasake kesel mboten to, Mbah? Apa? Mboten pernah ngerasake kesel. Aku kesel, kesel tapi lah orang lemburu ya, oh. Kesel biasa lare kok laku mana mboten lemburu. Kaya wong Mbah Slamet pejuang hidup yang hebat. Jarang sekali merasakan arti kata capek, tidak pernah menyerah. Karena hidup itu perlu harus diikuti dengan perjuangan. Saiki nek muni rasa kesel muni Magelang, Jogja, Solo, Purwodadi, Demak. Kalau wis kapok, ayo padahal tahun piro? Aduh narine ayo. Bayangke ya nek kesel kan wis pisan pindho. Keri Semarang Cirebon niku pun bola-bali ayo nek saiki rasa kesel mesti kapok. Naik sepeda Demak, Semarang, Magelang, pulang pergi, tidak pernah merasa capek. Mulane polisi-polisi lek gumun niku nek ngadeg takon jamu iku apa sampe niku kok iso ampuh. Wah, niku jamu Pak. Kok aku kali banget. Bapak-bapak polisi saja sampai heran sama Mbah Slamet. Tanya jamune apa. Jamune nggih sego niku jambu jamu. Ternyata jamune Mbah Slamet sego atau nasi putih, lauk sambel Lamongan, minumnya kopi kental. Nanti polisine wong jamu sego. Apa ora jamu jeneng sotek wae. Kula ora wani kena geto kok sontek iki sak dulu kena gelem sontek iki jodene supit niku lho. Supit niku digodhog tanpa apa iso. Supit kalau pijet mawon kecekit kan dijadek. Sanenge ora tak pijeke kok. Kula iki jadek teko oh wah mengolo teko-teko dhewe lunga kartu. Mau dijarke nggih, Mbah? Ah nggih. Oh kecekit kok bayangan dijadek. Nek tak nengke tak pijet. Nek nak muni ngeleh lah kudu harus golek pangan ngeleh. Oh, prinsipnya Mbah Slamet, nak sakit tidak usah dirasakan, tapi nak lapar wajib harus makan. Sakit tidak pernah dirasakan. Baiklah, demikian dulu pantauan liputan bersama Mbah Slamet. Ya, sosok Mbah Slamet yang pejuang hidup yang hebat, berusia 75 tahun dengan kegigihan menjalani hidupnya. Demikian liputan Mas Mila Channel Tim bersama Mbah Slamet. Terima kasih, selamat sore.